Apa dilambari iki piye? Men rodok keflek lah yo. Men rodok dhuwur. Pak Sena kula dadi nyak-nyak, Pak. Ya wis Aku kok rumah saku wedok tenan kok gelem dinyak-nyak banci. Iya. Banci kok wangi. Apa nek banci ambune amis apa piye kok? Paksamu kok. Tembunge iki ya. Iki ketoke sithik ning nyengak lho iki. Omongan Apa muni banci kok wangi. Bahasamu halus ning kuwi rak. Cor meneh nungkak kromo. Banci kok wangi apa nek banci ki abune badhek kaya batang ngono ya. Jenengan ki Ora sampe men maksud tak ngapura ngono apa piye? Boten niki lek ngendika nganti godreh-godreh mimik wis. Hah? Kok mimik? Kok Pak Sena. godreh-godreh? Piye? Ture cewek gene kok teng printil niki. Mula keroken ya. Lali rung dikerok. Jarine aksesoris kok. Kok ting mriko iki jenenge ngono. Nick Apple. Apa? Nick Apple. Nek Ora. apa? Kolo menjing. Udu kuwi lek dimaksud. Udu iki Mbak Nanti. Mimin. Niki lho, Mbak. Raiku diobok-obok. Monggo-monggo Mbak Mimin lan Mbak April kapuran jumeneng. Mbak Mimin lan Mbak April jumeneng sarengan. Iki uga peringatan ngagem Mbak Mimin Mbak Apri supaya melarang kanca-kancane supaya tetek ana ing daerah kene. Iya. Lah, kalau ora pun dibebaskan toh siapapun boleh berjualan di depan SKE. Jangan salah itu penjual asong, penjual minuman, penjual makanan. Lah mboten mang terangke. Lah kula nggih penjual jasa kok. Tuas aku gelar kloso ning kono. Sing penting Arep nek buka dhewe. apa? Pijet payung, ha. Payunge telu. Ora, nek payung loro kae pijet tenan. Heeh. Dadi memang beliau nyun sewu pekerja-pekerja di jalan nyun sewu kaya sopir sing sempat untuk singgah gitu toh utawa nyun sewu tukang becak kesel pijet kae ditutupi payung loro ning trotoar kae pancen bener-bener pijat. Heeh, ning dadi gundule jek ketok sikile jek ketok. Ning nek payung telu ditata kae patut dicurigai. kok kowe apal men ta, Le? Ya apal kok ya Mas. Dhewe wis tau kulaan kok ya. Iya. Ning mbok mboten niku rak maksudnya ngene lho. Nek sing bener-bener pijet ya ora apa-apa golek sandang pangan. Ning nek sing neko-neko ngono ki ora pareng. Nah, wong SKE iki sing pedagang sing enten trotoar kuwi Ya diakomodir, dikeparengake. Nglengganani nek padha-padha sing golek rejeki. Lah, mong dalan rezekine beda-beda. Nah, nek wis ya diresiki. Diresiki gerobak disingkirke. Cara mono ade wong salin ki ora mung salin klumbruk. Terus paribasan marake kecing, marake ambon-amboni liyane ya dipapanke sing prayoga. Contoh simpel dari diri kita sendiri wae. Lho, nek laden bojoe bar mangan ya piringe disingkirke ora dinguwayu nganti ana set-set dong lumpuk barang ngono kuwi dadi ngamboni liyane. Lho. Cara ana kumpul bojo ya bar kuwi papung ora dingu 3 dina. Ya kramas kelo ki cara bodho lho. Kita ambil contoh sing simpel nggih ta. Ora sesuk sisan nang sesuk ijek kanggo meneh ngono ki aja. Dadi contoh-contoh sing simpel dari diri sendiri sing mudah dicerna. Aja sing kaya wara kangen wah wis kete butuh hiburan kok mikire rekoso. Sing simpel. Nah, kok nek ora lek didusi mah tukul jamur merang kok. Iki gandenge nun ngapunten lho niki rada kedalon ngene medal. Nggih, mboten napa-napa nek kaya kula kalih Mbak Mimin ngeten iki rak medale nek wayah wengi, nek wayah sore kalah oleh wedok asli no. Pancen kulinane bar jam 12 kok nek kula. Iya. Iya. Tarik kae makan sore kemene tok akeh ya sepi nyenyet kok blas. Nek keramenen iki malah ra matuk. Panjen lambene wis pacut nyember-nyember ra karo-karuan. Mboten sih. Ayo diaturake lelagon Mbak supaya suasanane itu lebih meriah lan lebih terkendali kan. Iya. Kowe ngetokno apa Pri sing kira-kira rung tau menungso rung tau krungu ngono lho, apa?
Apa ya, Le? Mbak Apri dulu sebagai bintang tamu ya menjenengan sik. Apri sik. Mergo sing diantu-antu ya suarane Mbak Apri sing luar biasa kuwi. Ngatasé Piyai Kakung kok suarane kaya ngono. Iya. Kok sing walus apa langsung gumiak monggo. Walus ya ora apa-apa suara pamerno. Nganggo dibawani terus engko tibane alus karo gumiak. Iya. Kuwi sing bawa sing her apa? Apa nek kaya aku kan ora jineman kandhek. Ngono-ngono ki ora mlaku aku nek. Bangsa sing merabot. Bawa ya, Le? Iya, heeh. Sinawang datan boseni. Ya, sinawang datan boseni. Nyawang mengayu leman. Kemayu cek kok dadak tingono-ngono. Sok cantik aku nek wong kepenjulen. Niku mboten kemayu, ning niku kan manuk menarik perhatian penonton. Yang namanya pentas itu harus bisa menarik perhatian penonton. Penonton dibuat bahagia. Nyawang wong ayu aman ngono. Lah kowe iso apa ora? Lah kowe iso apa piye kok jenengane mung nyacat? Nyun sewu mboten kok nyacat. Menika terlalu berlebihan. Sing bener piye? Carane wong mangan ki nek kewareken rak ya mukok. Lho ngono kuwi lho, berarti jangan berlebihan. Coba. Sama yo ciri khas. Coba nek sampean piye? Coba. Nyawang. Ya. Ya, terus Kagum ya, Mas. Kagum ya. kagum apa? Wong semono iki pengen ngidak-idak kowe kok. Kalau menjinge iso muntir ngono ya. Ya ora kalau begitu kok muter, catak iya iso muter iki. Angel loh, dalam tempo sekian nada rendahnya dapat, nada tingginya dapat ya angel. Nah biasanya kan mesti ya nada tingginya mampu, mesti nada rendahnya kurang bulet. Wah, nek kula kan bulet. Lah wong ora nutupi wirang kok dadak bulet. Sembrono lho kowe iki. Kok le. Ya terbawa. Kaya apik-apik banggaan meko. Niki sadurunge njangan ketika ngoten lho, cinda-cindane nutupi irung brang-brang. Klambi ku wis tak nggo petang dina ra salin. Lah darurat kok ya jenenge sibuk banget. Dedek mau mencuci itu tangannya itu kapalan. Kula ya ngerti sampean nembe kundur saking Tangerang. Esuk mau terus esuk del nek wis nang ngendi? Klaten. Saiki nang kene. Wah, piyai kok larise kaya ngono jan. Iya. Wedok sejati nggih ngeten iki. Sejati. Petengku sesuai kok ora meteng lho mriki. Wedok sejati kok gembol sempritan. Arep parkir apa? Mbok nek sempritan mbok jenengan sebut. Kae seneng baca. Mula senjata makan tuan. Wong iki nek ngendika aja waton ngendika. Duna dungkape malek tengen dhewe njenengan dhewe to. Kok ngerti nek mau sak sempritan. Nek rung tau anu mesti rung tumindak ora mungkin iso ngandhangi sempritan. Lho logikanya lho iki logikanya. Lho manusia kan duwe perkiraan. Rasa kira-kira sing kira-kira ora mesti positif apa pancen ya sak sempritan berarti kan ngerti tenan. Berarti tenan. Lah rumiyin dos pundi? Maksudnya ngene iki, kita tidak usah membuka aib neko-neko. Sesuatu sing dikip gua dhewe ya dikip gua awake dhewe ning ada yang sesuatu yang di-share boleh. Lah punya dadak buka sak sempritan. Oh, lah berarti wis kulino ra. Mesti wong-wong penilaiane ngoten lho. Wong-wong niku lho maksudnya. Sempritan kok taline ruwet terus. Apri cangkeme elek. Iki ngrembuh perkara sempritan. Rumangsamu apa? Lah kok sempritan kok lu anu taline ruwet ya apa? Masa aku sak kuwer ngono tok. Jundet kok. Kuwi hutan rimba. Kumat lu lekas Sukimin ayo keceplosan. Anjen dadak njaluk do dilondrekke cangkeme. Ya. Ayo terus. Reka sata lakonane
Iya. Lambaikan tangan. Oke. Oke. Kok geblak ya ngono. Lho, penonton ora mung sing lenggah tamu undangan sing ngarep, sing penonton ana mburi ya men ketok, men loho. Direwangi prihatin melek kok ya. Ya ketok kok nyawang apa? Ben ketok ki mbak ya jaman dhisik menek-menek cagak ngono. Kok jaman garukan menek nang nggo duit. Mah bentol kabeh. Duit pelem. Menek nang nggon wit pelem terus gayane ngene iki ben darani kembang. Kembang kok bosok. Disenteri satpol PP iki ngopo? Satpol PP kok mudeng ae ya nggo ndelik barang ngono kok ya pasis nggon. Wong bagus, saya lek. Wong bagus lambene abang. Terima kasih Mas. Saya ngendika Jos Wong Sima mewakili ribuan orang di luar sana yang mengagumi saya. Nek apri apik wis lumrah, enom. Atase umure 43 suarane jek landung, napase jek dawa. Sing memanajemen suara itu yang susah. Piye caramu? Nek kaya Agnes kaya kowe, ana perti suarane apik lumrah, jek enom. Nek potok onggrok ngene iki Lah, nek sampe kaya aku ngene iki Kocok onggrok. yen mati apa? Yen mati. Yen mati aku wis War mati to. Iya. saking remene atine iki lho. Aja dipedhot, yen mati aku wis kurung, ngono ora. Yen mati aku arep mati yo monggo. Mbok ya ora nembuk kematian. Wong mati ku ora kudu nunggu tuwa, ora kudu bocah cilik, ora kudu nunggu lara, siapapun bisa. Lah, sing dipikir bukan masalah kematiannya. Ning wis duwe sangu apa durung nek dhewe kamangsa-mangsa ditimbali dening Gusti Karya Jagat. Contoh sing simpel, Sangune apa? ya srawung kang becik aja natoni kanca kuwi sing hablum minanase. Sing hablum minallah ya nindakake kewajibane jumlah keyakinane dhewe-dhewe kegebanganipun beda le mbok ajarke karo aku nggih ingin. Lah apa? Sesuk sango senter bentuk dalan Padang kowe ngono to kowe. Kuwi cara bodhone ngono lho, pri kok tetok ditelan men. Maksudnya senter itu sanipo. Senter itu kelakuan baik. Amaliyah kok nalika urip, ngono kamarang sak sepadha padane ngono kuwi. Aku Mimin kok sangu senter. Apa mung sak sempritan kok sak senter. Ya ora tenan to. Bali. Ora apa-apa molak-malik ora kurang dalan jenit dalange kono ya ora apa-apa. Nek kabeh mah bakale nek sing nandur mesti bakale ya tuwuh kok. Sapa sing ngomong? Tabur tuwa iki mesti ana. Hukum tabur apa sing ngomong nandur bakal ngunduh sapa? Lah menika ya nek nandur nek panggung iki jenengan wis 4 tahun iki. Ora kuwi jenenge peribahasa sing salah. Saiki aja nganggo peribahasa sing nandur bakal ngunduh aja. Lajeng saiki akeh wong nandur ditebaske ya akeh. pasti dadi unduh. Ini kebaikan lho, babakan kebaikan perilaku kok mesti dibantah. Hangga. Ora dicolong walu ya. Niku mung dipangani kethek kok. Aduh, ngono. Angger tresna kumbok jaga. Ya, wah, aduh. Wah, jan. Lagi yo nanti no, Bang. Nganggo ambekan sik barang wong wedok iki. Iya, Gelo. langgam lega. Gelo. Lega pun benten melih. Ya krumasaku basa Jawa ki wong ming diwalik. Gelo karo lega kok. Iya, beda sungsate ming diwalik lho. Lah nggih, nek gelo menika rak dikecewakan. Ning nek lega menika cenderung untuk puas. Ya, wis puas, aku wis lega atiku ketemu Tatin pamane. Aku wis lega atiku ketemu Agnes ngono. Aku gelo wingi ra ketemu Mimin pamane ngono ki lho. Saking mengagumi to ra iso ketemu terus gelo. Aku gelo wingi ora ngajar Mimin. Iya. Mbok nek contoh ki contoh padha-padha ngekek contoh mbok contoh sing becik. Ngajar ki apa elek diajari hal kebecikan, ngono apa ora gelem Mang kowe. terangke bacutane ndak kula berpikiran sing neko-neko. Iya. Iki coba si Ganes tak tempukke banci loro iki piye? Iya. Ganes jajan Nes. Iya.
Monggo Mbak Ganes. Monggo, presiden menik-menik. Presiden kok kaya kelas 5 SD ngono ya, Nduk. Agak nyekel mic Nas ya. Nah. Halo Mbak Minim. Kok Mbak Minim, Mbak Mimin, kok Mbak Minim sing Minim iki jenengan ngono kok. Mbak Mimin. Lah Mbak Mimin kok Mbak Minim. Mbak Apri. Iya. Halo. Salam bahagia Mbak. Wah. Salam bahagia Anjen selalu. bocah. Pak Seno. Piye? Kok mumet kula Pak? Mumet Lah ngopo? kamu met. Mumet ngrembug apa gagas apa mumet ki? Mboten, kula niku heran Pak Seno. Kok heran pergane? Kula mubeng-mubeng teng mriki kok mboten nenten trim-triman, Pak. Trim-triman ki apa? Trim-triman ki apa? Trim-triman niku sing nggo tengok mubeng-mubeng nika lho, Sing ana Pak. jarane barang kae. Nah, enten jaran. Aku jarane macak sinden kuwi apa? Kumi diputar ngono to, kumu diputar Oh, kae sono iya. jaran-jaran. Oh, cah saiki kok omongane trim-triman. Kok trim-trim. Kula niku ki kula setosi Sindo Adi Parek niku Asin dua dia. Sindo Adi Prak. Sindo Adi Pak niku nganu Pak, enten trim-triman, tong As- setan. Kok padake sekaten wae. Sebulane mboten enten gek enten sik mubeng gede banget nika wau kula malah gumun Pak. Lah iya, kowe iso numpak kaya ngono karo Mimin. Mimin tekan dhuwur tok joroke, ora apik, Pak. Kok dijoroke ngono ki saling memberikan kekuatan men ora wedi kok. Sesuk kene bakal ana saya mundak kene dadi destinasi wisata terkenal di Sleman luar biasa. Tidak hanya pelengkap nih Jin. jadi destinasi wisata utama. Pendukung destinasi pendukung. utama apa malah tol Bawen tekani Solo nggih Mbak Nggih, nggih. nggih. Badhe dibangun menjadi Ayo. ikon wisata banyak sekali didukung desa budaya juga kathah toh Pak. Heeh. Iya, itu juga menjadi apa Pak faktor untuk majunya Kabupaten Sleman. Luar biasa lho bocah kaya ngene iki. Nah. Kelas 6 SD kok wasise kaya ngene ya. Mbak Mimin kula pun lulus. Oh, pun lulus. Sampun. Wingi tahun 2014 Mbak Minim. Mimin Mbak kok Mimin pun lulus. sing minim ki kowe kuwi lho. Niki pun pol niki Mbak. Apa dilambari ki piye? Men rodok kepek Lah, ayo. kan rada men dhuwur. rodok. Lah. Pak Seno kula dadi nyanyak Pak. Ya wis Aku kok rumah saku wedok tenan kok gelem dinyak-nyak banci. Iya. Banji kok wangi. Apa nek nek banci banci ki ki ambune amis apa piye kok? Ora paksamu kok. Tembunge iki ya. Kagis ketoke Pripun, sithik Pak? ning nyengak lho iki. Lah pripun Omongan to, Aku Pak? muni banci kok wangi. Bahasamu halus ning kuwi rak. Cara meneh nungkak kromo. Banci kok wangi apa nek banci ki abune badhek kaya batang ngono ya. Ya bener to, Lek. Lah dhewe dhisik seprono sprene piye ta gur mambu solar ae. Mbak ya, Mbak, Pripun? Pak. Mbak ngagem parfum mboten ngono rada kewes kaya banci kok wangi. Kok nek banci ki identik dengan leleteking ambon-ambon ngono apa piye? Mbak, jenengan ki Ora sampe ngendika. men maksud tak ngapura ngono apa piye? Badan niki lek ngendika nganti godrek-godrek mimik nggih. Hah? Kok mimik? Kok Pak Seno. godrek-godrek? Piye? Ture cewek kene kok teng printil niki. Mula keroken ya. Lali reng dikerok. Jarine aksesoris kok. Kok ting prikil iki Ora jenenge ngono. Nick Apple. Apa? Nick Apple. Nek Ora. apa? Kolo menjing. Udu kuwi lek dimaksud. Udu iki Mbak Nanti. Mimin. Niki lho Mbak. Raiku diobok-obok. Karo Pak Seno. karo gane sih. Jebulane alus. Apa alus? Alus ning kok rada mbredek-mbredek niku. Bredek-bredek. Ah, kuwi asline iki ketoke nek dek iki lin nyandang Jawa ki mung yo nyambut gawe. Nek asline engko ora pe ya seminggu wae brengose tukul kabeh. Iya. Mbak Mini, Mbak Mimin, Mbak Afrin, Derek Iya. Gradiwano, tetembangan minangkane pamondutan. Sinden kok sempet-sempet iso kok upil gitu. Malah. Pak Seno. Apa nembang apa kowe? Menapa nggih Mbak Mimin aja nembang napa? Nek kula napa-napa bisa. Oke. Santai mawon. Ayo. Napa Pak? Iso endo.
enten sik ngersake Pak Seno. Apa? Rujak jeruk. Dipinangkani ra apa-apa no. Iya. Ya, iki joget ya pinter, nyuwara ya apik. Rujak jeruk. Bagane sing. Rujak jeruk aku nggo rujak cingur. Rujak cingur. Rujak congok. Ah, engko mimin rujak batang. Ya. Mangga. Bawani nak. Nggih, Pak. Iya iki nek cilik ngono ki kok mesti suarane gantah sae ngono ya Lik ya. Power. Nek gede, Nek gede ki biasane nglegeno. nglegeno tiba rajang-rajang iris iris. Nek saiki seram mlaku ya. Lah. Lah di blender. Neng beda lho Mbak Mimi. Rasane ya. Rasane beda antarane di blender karo di Iris utawa diulek ngono ki dulek ki beda. Rada tengek-tengek ya Mbak ya. Sarine sarine kuwi lho sarine malah metu nek diulek to panjenengan. Nah, makane niku aku ora tok. Lah iya. Iki jebulane di blender. Ki pergengkan le tengek ki campuran walang sangit ya, Nduk. Kamulara recek rujak tan kandatan saja cawe Bocah cilik bathuke ana tai lalate. Iya. Lah kuwi isuk mimin dikeki nggon sirah kei tai kucing. Tai lalat kok karo tai kucing. Nek tai lalat iku kan andeng-andeng. Nek tai kucing ora rereget. Kon kayak ngene lho. Kaya gelungan. Mugi tetia jampi rujak ekinacar Wis sing nyuwara kowe po anakmu to. Iya percaya kono le duwe kok lele didawak-dawakke. Ngono ya menyinggung perasaan lele sandike. Kok vokal konsonane jeruk. Lah wis penak kok jeruk. Ngono ki mbok ya serasah ngono kuwi, seni ya seni. Iya, Ini seni. kira-kira sing kok pikirane wong ki macem-macem ngono ki malah ora prayoga. Oh ngono, ora tenan ra duwe gayamu. Tekno kon duwe. Neng layah lambah-lambah. Tuh nek wis dikecer ki nek bar dikecer terus lambah-lambah. Iya. Pancen yo kadang kala ngono Antuk. Piye lambah-lambahe piye lambah-lambahe? Aku aja ditawani lambah-lambah. Dolan apa? Lah mbleber tenan mumet nang aku. Kula Jawa lombok rawe. Karon joget ya, Nes? Ya. Mbak Apri nggih Pak. Heeh, nek mimin wis. Jenengan saka kono, aku saka kono jenengan teng mriki. Ora suwe bapak neto lewes teko. Ya. Hop.
Arep cilik ning Jan. baut nyuwara, baut joget. Bathok bolusi madu tenan ya lek iki. Isi moto piye? Isi madu. Iya, Pak Mbak. Seno, Piye? mboten kesupen kula ki ngaturaken buat Bu Agnes matur nuwun jalaran dulu pertama kali kula diajarkan tari, pertama kali pentas dali tari dan senang kepada tari niku gara-gara Bu Agnes. Oh iya. Bu Agnes. Ngenyek, Pak. Bu Agnes niku garwane Pak Seno. Sanes Bu Agnes bakal kerupuk kok. Oh, trembelane iki. Lah nek Tiwas aku bangga. Sanes Bu Agnes niku bakul kerupuk wetan desa, Pak. Oh. alah Dadi ya. sanes garwane Pak Nek saniki dadi garwane Pak Seno. Oh, dhisik bakul Alah, bakul kerupuk. Kowe kok ya buka wadi to Nes kowe iki. Iya, aku kuwi mergo len ngepek bojoku mergo krupuke kemriyuk banget. Kaya ora mlempem-mlempem. krenyes. Ya diaturake, dibawani pocong. Ya. Bapak pocong. Nah, jane. Suarane kok cah paut ya, Nduk. Kok cah paut? Kayak anak-anak ngono lho. Guru TK Mbak Minim. Mimin. Mbak Mimin. Pasar Mlati Kidul Denggang. Pasar Melati Kidul Denggung. Lati iki kono Mriko Denggung. nggih. Kono Le. Kono lah ya. Alun-alun kae to. Ora kok lek iki piye? Hah? Mbake, lek iki dhek nek nang omah diundang lek wong blantik wedhus. Dadi yang liwat kandang kae lek. Mbak iku kuwi, Pak. Mbak. Aku to ning Denggung. Napa? Anu kena razia. Lah jan riko pusate. Ora razia. Napa? Kan burine kan ono apa nggon motor dicekeli jenenge apa? Oh, razia sepeda motor. Oh, kok zebra. razia. Mukmen. Mukmen. Kok nggone iki pusate ngono apa? Lah. Utuh Mbak, utuh saiki wis ganti destinasi wisata budaya kok. Lah ya, wis kudu wisata birahi to kono. Wisata budaya lu diluruskan, harus diluruskan. Ya sok-sok isih ya. Kok Maksudnya berjualan ngaten lho, Pak, kok njur. Nggih. Gereja warna Krecek luar negara. Kericak, Pak. Kericak. Ricak. Pasar Gede Loreng Loji Menggok ngetan kesasar neng gondomanan. Tepuk tangan lah Mbak. Loh, lalah. Dadah. Pak Seno, Piye? Mbak Mimin, Pripun? Mbak Apri.
Nyun. Dadah. Dadah kapok. Loh, atase iki mung ger memeni kumbane kena nggo joget ya. Iya Joko tok anggo memeni kumbahan kuwi kanu kreativitase dheke lho. Lah kene kan luar biasa. Wong wedok joget ning ngelingke aja nganti lali kodrate nek kowe gawean omah ki kudu tetep dirampungi ngono lho. Lah ngene umbah-umbah. Terus ngene-ngene ngono ki Memeni. Nah, memeng. Ini ki ngapa? Ulap-ulap wis rampung apa urung gaweane? Rampung kok urung ya. Nek kok kadan kae bojoku pa udu ya. Lah ngono ki lho. Bojoku kok nggawa banci ya. Dadi ki ulap-ulap kono iki dadi le nyamakin ben permono ngono. Gerak-gerakan tari kan gerakan kita kehidupan kita sehari-hari. Ini dikemas demikian rupa dadi ketok endah lan edipeni. Bocah cilik kok ya lah. Dite tak gawake daripada wayangan terus dite nggo bingung, sepenting mangkat terus dite tak gawake ngono apa piye? Wah, wis.